ayo dulur bangun desa supaya makmur ya ayo nyambut gawe mring akeh hasil gunane aja males mundhak pas mundhak apes kasiata yen pengen urip kang mulya mangga numpak sepur mundhun ing Surabaya yen sliramu pengen makmur mas ayo padha nderek kang yata mangga numpak sepur mas mundhun bojo negara yen pengen makmur bakku bakti bapak nyoto mangga numpak sepur mundhun ning Parmasari yen kepengin makmur mas rina wangi sing ati-ati mangga numpak sepur mundhun ning Kertosana yen kepengin makmur ayo derek kang yata mangga numpak sepur mundhun ing Mojokerto yen sliramu pengen makmur mas ayo derek kang yata mangga numpak becak mundhun ning Pasar Burna yen kepengin urip kepenak ayo pilih kang yata monggo numpak becak medhun bojo negara yen kepengin penak monggo derek kang yata monggo numpak sepur medhun Kertosana yen pengen urip makmur aja lali karo kang yata matur nuwun tepuk tangan yang meriah untuk Kang Yoto nggih sampun Pak iki mosok Pak Yot sampun matur nuwun mangke